maca hadiah ini nek terawih nek kedua karo ini. Mboten, 11 rakaat. 11. Malah. Nggih, 11. Nen, wak 13. Tapi bacaannya surat dawa. Mangke gare ngaduk jam 8 ya. Rabbar dolin kang menungguin walab dolin amin terawih ngaku wabar semangat wabar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono nih telu likur gak apa-apa podo paling amaleng ngomongin dibaca surat pendek kalau Allah kata Allah sama nek kena ya Al-Quran yang dibaca. Dawa-dawa surat ibu surat apa seraroh jus piro aku ya ora paham ini diwaca ke Quran. Aku malah nang pondok ya aku nang pondok? Iya nang pondok itu nang pondok alas manah itu yang putarannya Mbah Mun sing putaran Mbah Mun sarang gak ini lo kendal bujeng biru. Oh berkata melok terawih lah. Oh, wesel. Ora nututi. Oh, ku anter. Oh, cung petir apa? Rokoke nging. Ya, nek sama ngarep tipas nang ndur kasur. Oh, empuk ndur kasur. Iya, imam iki ya nek empuk ae ya. Iya. Anu, ngarep imam. Ya imam entuk iki empuk ya. Ya aku jajal melok terawah ya pas sana sana. Dengan anakku nang pondok. Anak sing Bandung pondok. Yo ora apa-apa ya sini. Wah gor. Mbah ora sini aja kok apa-apa. Tapi yo terus sing dengkole linu kaya katap lho sing kaya tuwa. Ya aku kaya rong linu ta. Kung linu. Rong 2008 ta. Aduh, saya 2010 lah. Lagi kedawan, yo katop ngadeg ke aku melok yang ngadeg ke bay. Kamu selalu ngadeg. Iya, tu nek harus menunggu aku yo orang kerasan. Nek sepenyan lagi cara mana? Kalau senok cara mana? Cuma Nina ruko episode. Subhana Rabbiyal a'la wa bihamdi subhana Allah. Paling ping telu yang lima ya. Maca aku ping telu wis bar kono cek. Urung jengenge iki to. Oh, ora ngono carane. Ndapi pun? Carane muni anu to sujud. Misale sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ping telu. Ngenteni ambekan. Ngenteni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ambekan. Ya carane ambekane plek ngono ki ambekan sak njalan lagek muni. Lagek muni niate. Ya. Ki kok pondok Mbah Mun. Pak sami Allah liman amita yo wis ngadeg suwe ngantos selat ngenteni sak ambekan ngenteni suwe kenal basir yen ku basir basir iki heeh pripun ya ngono kuwi ngono kuwi oh alah ya pokoke si mame anu makmume iki ya mame kudu mlayu kan ngenteni sak ambekan kok. Ini dari saham, bukan dari saham. Kemana terawah itu kok? Jadi terawah itu ya orang terawah itu kan biasa ini sholat tau biasa ini nak payah pilihan EDE ini gimana ya anggar pelak ini ngambung ini nah aku ngambekan saat jalan itu orang mumi aku takok ini dan yang semua aku kalusan aku gak alah orang kerasan makmum suap itu terawak oh ini ada apa suap, kali gelonggong? Iya lah suap kong ben go, kong gedekan? Iya wih, pas dia anak gelas itu nih? Alhamdulillah kata kau ya? Mantu ngaji tapi pinter, oh wih dia jadi imam barang? Iya, nelaya pasar itu dia kan imam itu. Oh iya aku ngaji ini kayak gini Pak Yasir kuwi wong godek kuwi ngaji deh hah eh apa ceblok eh kedu gatot
tangga makan mikir kena apa nih capek. Wih, keringet wih. Keringet. Keringet nih. Heeh. Tunggu keringet terus anu kan keringet kan dadi banyu lah. Lah, dene kena banyu tetep kuning. Jah apa ya? Tapale rono kuning, rono kuning. Kan sumuken to biasane traweh, tranu atau barundu ngono kuwi. Terus. Udan bacaan udanan. Ya, ngono kuwi. Wong kethu ya ora tau di PP. Masa kethu di PP. Zaman Pakua nang anu kuwi disikati nganggo langes ngene iki piye. Oh, ngono kuwi. Zaman Pakua terus di PP. Sampai uabang ngono. Saya kira lah ya.